Bringsik. Engko nek payu lho awake dhewe iki. Wis to. Aku lek sitok dhewe aku yo mau kudune dhewe wong loro. Muga-muga dhewe wong loro. Aku wedi lek kowe wedi ku lek ngene iki kowe wong dhewean ngene iki lho nek sing anu. Iya, wis to. Sampeyan sing biasa ngeroki aku engko ngene sampeyan sapa sing kon ngeroki aku? Lah iya. Sampai abang kabeh. Iki biasane le. Iki nggo mahar. Nggih. 250 yuta biasane wong. Nggih. Tapi iki khusus nggih awakmu le. Nggih. Kae ewang-ewanganku kae gowonen. Wis kae gowonen kae ana nang jero kamar kae. Gowonen. Nggih. Gowonen le. Kula tingali nggih, Mbah. Nggih tingali pun tingali jenengan. Nggih, kula tingali riyen. Nggih. Wis beneran iki anak wong njumuk. Beneran iki tak ngecul nih wong loro kae, bocah loro kae. Beneran iki. Aku wis entek-entekan, wis ora kuat aku ngobani tuyul loro kae. Suara apa kuwi? Nggih, kula tingali riyen. Angin metu kabeh iki. Bar kosumen dadi Iya. Piye, Bos? Arep ngadopsi piye? Ndang jikok entek bos, masuk angin terus ini bos rambut jikok bos. Anak adekku kurang banyu iki lho, Bos, kurang nyusu, Bos. Kudu ini tajin bos arep bos bos, ndang jikok bos, gunung balik aku bos. Dah, iya. Bayu lah dulu. Mosak musik ae iki, mosak angin ae iki. Bah repot iki. Ya wis Mbah, ora apa-apa Mbah, tak gawane loro. Gak masalah, aku lho wis urip susah iki. Lah memang gak iso siji tak gawe loro gak masalah. Nggih, pun. Bayu ngerokok barang ta? Iya to, Bos. Wis ki ayo. Bebas sida. Wis itu. Ayo kakak kabeh ayo. Sido ayo. Ayo. Mangkat. Juragan. Anyar sih. Ayo. Duh. Jedot aku. Ayo. Nah, ini ki kowe wis payu iki engko nyusune sing akeh. Engko ben gak nganu masuk angin terusan. Siap. Ayo. Engko anu Nyusune sing akeh sing buanter nyusune. Engko majikan anyar Mas. Iya. Nggih pun nggih, Mbah. Nggih. Kula tak pamit. Nggih. Nggih. Ayo, Dik. Wis ora usah kakean cangkem, wis meneng kabeh ayo. Iki anu bos yo. Sing anu telaten upane aku yo. Nemen tenan iki ora ditinggali apa-apa. Belas iki. Nemen iki.